Nyapa to kowe rasa melok-melok. Bulan bintang selindro no pelok. Ya ki yo bengkokmu sing bundas. Ya Ben bingung. Oh iya. Go saderenge dibawani riyen. Bulan bintang kok dibawani kowe ya koclok. Saya. Loh, gah aku iki wong mek cilik kok. Lah engko dilus-lus kok. Mau lus-lus paling ya mek jendare mek titik. Sapa pregoncong bocah iki sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat, Bu. Dereng ngantuk. Oh, ngantuk sing ngajeng piyambak kok ngantuk to, Bu. Bapake pun kesel napa dereng? Dereng nggih, tasik sonten menika dereng dalu kok nggih. Ha nggih, tasik semangat nggih. Tasik semangat. Cobi kula yel-yel, mengke yen jenengan semangat ketara keng mriki nggih. Upami kula kandha ngeten. Jatilengger Jaya. Jenengan sing Jaya nggih, sareng-sareng nggih. Jatilengger. Sing sebelah mriko Jatilengger. Bapake Jatilengger Jaya. Hebat kowe apa iso? Aku khusus ibu-ibu iki kene paling ora yo lho ngene iki lho. Iso kompak iki seneng. Bapak iki mang Jaya ngene tok, tapi nek buke wareng ngene. Sik ta rumah saku kok gak kaya campur sari aku iki. Kaya apa to? Kok kaya uka-uka. Iki yo enek ngene iki panggonge luar biasa ngene iki apike kok. Jane kono kek lampu, Mas. Lho kono iki khusus bendera kok pokoke lampu. Iya. Campur sarine Heeh. Javanada. Mengke nggih diparingi anu, yel-yel. Yel-yel. Sing kono ki mau Jati apa mau? Jatilengger. Jatilengger Jaya. Terus Sing mriki mengke Javanada yes. yes. Narkoba no. Sareng-sareng nggih. Jatilengger. Saya. Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. No. Lah kowe kok yo apal men. Jajal kita tak bedhe pisan kas ya. Ya. Narkoba. Yes. Tak tapuk lambemu. Lah kowe ndek mau ngarep ora kuwi kok langsung narkoba ya. Ya kudune apal urut-urutane. Jatilengger. Saya. Javanada. Yes. Narkoba. No. Lah, oh lambene kok iso ora genah kuwi. Javanada pancene yes. Lah iya yes. Campur sari MC-ne lanang wedok. Apik kene iki yo ngono kuwi. Halo. Oh alah kok ya angel men to. Bojonegoro ora enek campur sari kok MC-ne loro. Lho, apa meneh kok lanang wedok ngono ora tau dadi. Lho, sebabe? Lah diluk rong lagune meteng. Lah, rong lagu meteng ora umum kok iso. Tenan iki. Ya MC-ne kene iki yo ngono ki nek lanang khusus lanang wedok ya wedok. Dadi iso campur kolaborasi antara lanang karo wedok. Nggih. Lho ngono. Teng Jatilengger Nggih. adicara ning Sedekah Bumi nggih. Alah aduh Apa iki? Sosialisasi apa? Sosialisasi bahaya narkoba. Bahaya narkoba. Sesuai dengan tema bengi iki sewanten Jatilengger niki minangka nika ditimbali Bapak Kades. Nggih. Nika Bapak oh ya rada lali mau. Bapak Hendi Puji Riyanto. Piye to? Pak sapa? Pak Hendi Puji Riyanto. Pak Gatot. Pak Hendi. Takokno lho. Masyarakat Jatilengger dhewe takoni. Pak Hendi napa Pak Gatot, Bu? Pak Hendi lho, Pak Hendi. Sing guri-guri to. Niki Pak Lurahe Pak Gatot apa Pak Hendi? Kene Gatot iki. Lho. Lah sing bener sing ndi to, Engko tang salah kabeh. Kok salah kabeh piye Pak Hendi ki mau wis anu manggihi teng mriku. Ya iki Pak Hendi. Pak Hendi. Aku Pak Gatot ae. Lho, piye to? Ya apa kudu bareng. Kowe ngambek aku munggah bareng kok Ora jeneng iso. beda. Aku nak kadung plek karo Pak Gatot kok. Lho. Lah Kowe Pak iki ambek Gatot aku Pak Gatot terus Bu Yayu iki wis kaya keluarga. Mulane aku nang berarti Pak Gatot mbek Bu Yayu kuwi wis keluarga. Wah, berarti mulai gak bayaran kok. Anu keluarga adoh, Mas. Walah.
Keluarga Tak kira keluargane dhewe. Enggak ya. Adoh. Niki jabat sebagai kepala desa sudah 3 3 periode. Tepuk tangan terima kasih untuk Pak Gatot. Nah, Dan ini tinggal meneruskan yang tambahan jabatan 2 tahun. terus Muga-muga terus jadi anggota dewan. amin. No, 3 tahun nanggap berturut-turut. Javanada meneh. Insya Allah tahun ngarep. MC ini ya loro lanang wedok. Iya, terus ki No. sindene yo ngene iki Nek urung meteng lho dadi. yo urung ijek perawan kabeh kok Endi to? Niki Pak Hendi, Ya. iki contone lho kepala desa ki angel lho 3 periode. Angel, Kuwi Mas. nek ora apa ki pinter, ora bakalan Pak Hendi iki dadi 3 periode, ora mungkin dipilih karo masyarakate. Ngono lho. Mergo apa? Masyarakat ki ngerti Pak Hendi ki paling bijaksana, ya paling pinter ning kene iki. Ngono. Oh, berarti nek ndongakno kanggo wong akeh. Lah, didongakno muga-muga ya anu sing generasi peneruse muga-muga anak-anake padha pinter. Muga-muga padha sekolah, padha pinter ning perguruan tinggi. Malah kene kuwi pinter kuwi luwih penting, Mas. Ora iso. Kok ora iso lho? Iki remote nang ndi bodho? Apa? Bocah loro ki. Lho, kok iso mbok rembug bocah loro perkara pinter ki mau lho. Ya ora nek aku ndongakno ora ngono. Dongakno piye? Kula dongake sedaya ingkang rawuh mugi-mugi dados wong sugih. Ya. Allahumma. Amin bae ya seneng dongakno sugih no mesti amin Bu. Jenengan niku Kuwi seneng. wis membuktikan nek pinter karo sugih ki penting sugih. Alah yo penting pinter to, Mas. Sing penting sugih. Allahumma. Amin krungu dhewe kupingmu. Sing penting pinter. Loro tok kandhane. Lah ya berarti penting sugih. Lho, Sugiya ki nek ora pinter ya kowe ning ndi-ndi diblithuki wong lho, dibujuk rono bujuk. Lah nyapa Lho, wong sugih dadi panganane wong pinter. lho diapusi ra masalah, Mas. Diapusi rono kowe entek bondomu. Lho saiki diapusi sesuk aku jek sugih. Lho, Wong sugih kok oh iya. ya los apusana. Lah saora-orane kaya Pak Lurah ki pinter. Wong pinter ki lho, manfaate ya akeh. Contone dadi presiden, terus dadi guru. Alah, kira kerja. Kerja. Ana wong sugih ra butuh kerja wis sugih. Pinter kuwi golek gawean ki ya naya. Aku ra butuh megawe kok. Butuhe. Wong sugih kok. Wah, pengen apa keturutan. Bayu. Ya iya lho. Enek unen-unen, Mas. Unen-unen piye? Tuntutlah ilmu sampai negeri Cina. Lah kowe kok keminter. Sekolahi sak dhuwur-dhuwure. Ben sambar bledek. Lho, sambil bedhek piye to? Ya sekolah dhuwur lho. Tegese dhuwur ki iso dadi wong pinter. Alah. Ben negarane iso maju. Lah tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lah kita teko Jatilengger nganggo Google Map kok. Iso teko Cina iki lho. Wangel dijak omong cah ki. Lho iya lho Mas. Lho, iki lho kudangane Mbok, si Mbok. Iya. Kayak bocah pinter sumben gede dadi dokter. Lah, nek kowe pinter sumben dadi dokter, mergo dokter kuwi pinter. Ora mesti. Ora mesti piye to, Ora dokter. kabeh dokter pinter. Dokter ki tidak semua kota ada. Mulane Kuwi lak teori. yo nyatane ngono. Tak buktekno dhewe. Buktekno piye? Aku lagi periksa ning ngene dokter. Terus? Ternyata gak kabeh dokter pinter. Lagi pertama teko tek wis ditakoki. Piye? Sakitnya apa? Kuwi mertandakne. Ya iki wong takoke berarti kan wong goblok kok iki. Lho, Iya. mancane dokter yo ngono kok tugase. Jek ngono takon. Terus takon. Bar diperiksa takoki. Heeh. Bapaknya seneng makan kambing. Iya, Pak. Jangan ya, Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Lho, ya bener kuwi, bener. Oh, kowe ketoke keluargane dokter kowe. Lho, ya keluargane Ya piye ora, to? Ya yo- bener dokter kuwi lho. Ya ora. Kliru no. Lho kok keliru lho. Sak ngertiku aku cilik sampai tuwek kaya ngene iki. Lho iya. Kambing itu tetap mengandung cempe. Lah Ora enek kambing kok mengandung kolesterol iki ora enek. sik to, kowe iki jak omong nek gladrah piye to? Ya iya ta, Mas. Ya bener omonge dokter ki mau lho. Kambing mengandung kolesterol iki. Iya bener kuwi. Mengandung cempe. Maksud- Takokno wong sakmene mbiyane iki lho. Tegese ki ora kok terus meteng cempe ngono ora, Blok. Piye? Kuwi maksudnya di dalam daging kambing Ya. kuwi mengandung zat sing mengandung kuwi lho mang kolesterol mang lho. Kolesterol. Mengandung ya anake kuwi. Kolesterol kuwi lho, kuwi nek diterusno dadi stroke ngono bocah nek iso. Enak no kuwi. Kok enak piye? Kan legi. Stroke ora setrup.
Kuwi penak. Kuwi mulih cek dikonono meneh. Piye? Ndak apa-apa Pak, ini masih penyakit ringan. Nah, Nanti Bapak saya kasih resep rawat jalan aja. lah iya terus. Wah aku yo. Lho iki piye kok ya mau dirawat jalan ya Lah biasa. kuwi jenenge bedak-bedakno lho. Lho, Kok kok aku dirawat kaya pasien liyane. Lho, Lah aku dirawat nang dalan. Lah aku nek gak nek truk, lah nek truk kaya bar no awake dhewe. bocah iki goblok ra kaplak. Maksude rawat jalan ora kok terus ning tengah ratan ngono ki ora. Lha piye? Omongane Rawat dokter. jalan maksude ora nginep. Ora. Ora nginep. Ya pancen ora gak anak keluarga aku panggang nginep. Bocah kok dikandani uangnya tak tonyo misan lho minggu. Lho lah ya. Maksude rawat jalan ki ora nginep ning kono lho. Lah iya. Lah terus Lah nek nginep ya keluarga, cek batin. anu dirawat sambil berjalan ngono maksudnya Mas. Lah apa iso nek masang infus barang karo mlaku. Wong nang nggon iso angel kok. Alah sembah. Wah, kowe sing waras ngalah iki dijak omong wangele ra kaprah. Sing penting acarane iki lho. Acarane bengi iki sosialisasi bahayane narkoba. Iya. Narkoba kuwi bahaya aja Bahaya. nganti cah nom-nom ki terus masyarakat Jatilengger kene nganti terkena narkoba. Mergo ora ning kota tok, saiki wis tekan desa-desa ki akeh. Iya. Kuwi kena nggo contoh. Wis bahaya. Heeh. Regane larang. Aja nganti Merusak. merusak awak ya masa depan jelas rusak. Nah, iki mumpung bersama Savanada. Savanada Awake dhewe peyuh jejer-jejer meneh kene Kak dicipi siji-siji. kok dicipi siji-siji piye ta? Suarane. Lah iya engko ya diurut rono lho, diurut Iya. seret. Iya. Sesuai dengan tema, Ya. kowe ndek lagu-lagu sing kira-kira ki pesen kanggo cah nom-nom kuwi. Wah, akeh no Mas. Akeh. Heeh. Lagu-lagu dangdut campur sari. Dangdut ya enek. Oh, enek to dangdut. Enek Mas. Sing jajal. anu Mas nduk kendang tak tuh kendang. Kendang apa ketipu? Enek zaman iya tipu ngala. Lah iya kendang ki nggo wedi Dek kene. biyen ki enek lagu Roma Irama. Roma Irama. Lho lah iya, aku ngomong apa kok. Mbah Roma Irama. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Eling merake? Eling ta? aku, eling. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Aku sing nyanyi, Iya. sampean sing senggak. Oke, nek trimo senggake pinter aku. Ya. Kowe sing nyanyi aku sing senggak ya. Ya. Ayo. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Sogo, lewer. Sogo, keri. Sogo. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Sogo, ala kerindasmu. Piye to? Tapuk itu. Aku ora paham. Lagu sawi. Lah wong aku kulinone nganggo gong ora kulino nganggo Roma kok. Ya ora kabeh senggakan terus sogo. Aku songgok anu ku lho, senggake piye? Lah dulu aku suka padamu sampean sing ya. Oh, alahmu ya. Yo bareng karo Bareng kene ya, mikmu anu, bareng cekeli dhewe. Ora usah nganggo mik. Nganggo to wedok kok. Piye cekeli? Dulu mik. Lah iya sing iki lho bendol iki lho rumah. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Iya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Iya. Yo. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Iya. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Iya. Mas opo. Goblok kok nomor pira ta iki jane wong. Lah jere kok kon senggak ya. Ya mau tok. Aku wis manut iki lho. Nek sing kedua aku sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh. Ngono. Lah yo jelas. Oh, iya. Iya katane. Oh. Iya. Iya, bisa. Saya Bisa. dulu aku suka Oh. Ya, Lah ya oh. Ngono. Sang. Tapi kompak bareng. Kompak bareng. Oh, Mbak ya. Dulu. Oh. Wis iso. Iso no bareng kene. Iya. Oh. Kowe tak kuwarat pikangmu. Aja engko metu dawane engko aja. Wis engko sik aku sing nyanyi lagi kowe engko Oh, berarti ngenteni kono. ngenteni aku. Oh iya. Oh. Aduh.
Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh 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 oh. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Oh oh oh. Sekarang tak ku tak mau ku tak mau tak. Oh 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 oh. Sekarang tak ku tak sudi tak ku tak sudi tak. Oh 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 oh. Ampun. Matur nuwun mekaten lagu tentang oh oh. Alah. Ting aku. Ya lagu-lagu liyane kuwi menandakan lagu kuwi ya padha karo pitutur. Yo. Kuwi termasuk narkoba aja ngantek disentuh. Pokoknya bebas dari narkoba, aja ngantek bebas dari segala perbuatan sing ngono-ngono kuwi ya. Iya, sing penting dihindari sing jenenge narkoba. Iki mulane masyarakat kene butuh hiburan, ben ora nyedaki barang-barang sing ra genah ngono kuwi. Apakah punya lagu-lagu yang lain? Aku nanti akan saya nyanyikan bersama penyanyi. Untuk Kowe itu, iso nyanyi ta? lho piye ta we? Kowe ora krungu surat kabar. Surat kabar kae enek maling sanyu tok. Kaya ya. Oke, iki engko diceluk mulai ki mau kan wis teko kono, genden engko teko kene. Karek aku to. Oh iya. Terus iki MC-ne aku kok. MC-ne kene loro iki kok. Kan wis to, Ren. Lha iki mang kejungkel apa piye sijine rene iki? Ngisor istirahat. Istirahat kok istirahat. Oke, baik saudaraku semuanya yang sudah hadir, masyarakat Jati Lengger yang berbahagia. Hadir di tengah-tengah Anda dalam acara sosialisasi bahaya narkoba, bersama Java Nada. Lah saithik ae to guyune. Kaken. Walah diawan lho, paling saithik ae lho, saithik. Oke, malam yang sangat luar biasa. Yang satu ini tentunya hadir spesial untuk Anda semuanya. Jare kon Siti. Wis aja MC-nan ngono kuwi, MC sing tuwik ae lho, sing tuwik umur 90 taun e. Kira-kira 90 taun kuwi jek ning panggung kaya MC iki lho. 90 tahun nge-MC. Pokoknya kira-kira bareng nge-MC mulai mikul. Ayo, jajal. Bisa apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya layak sing ningali nggih mbah-mbah. Masyarakat Jati Lengger yang sangat luar biasa. Sabar, Mbah. Hadir untuk Anda semuanya tentunya. Wis, Mbah. Bersama Java Nada. Ada salah satu ngartis yang sudah tidak anjing untuk Anda. Siapa dia? Apa, Mbah? Sing ora sapa. Ya Allah. Lah wis karek bongkone kaya ngemsi. Iki lho sing sebelah kene. Yo, kita panggil. Ndak. Karep dadi apa? Sakrep. Sarip kok tasrip sapa? Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Innalillahi wa inna ilaihi. Iki apa to? Mike mati. Iya iki lho diganti kene. Elek-elek. Romangsane ora dadi apa mending karo aku to. Wis kaya sinden. Wis kaya sinden sing kelelekan susur ya. Ya Mas, ya Mas.
mani. Kowe ngerti iki ning desa ndi? Ki karepmu arep mbok apakne? Mben disekseni wong jati lenggir. Yen tone wanita ayu ki milih awakmu apa milih aku? Tanganmu aja kaya ngono. Wong ayu. Kowe pilih komet apa pilih ingsun? Nang tengah. Ya, Ora. Sampeyan duwe utang apa ora? utang apa ya? Kok lek sampeyan gak duwe utang aku milih sampean. Wah, Jan kita api. Siap gerak. Hadap kiri, hadap kanan gerak. Nah. Apik. Mas, Hmm? pas. Pas piye to? Wong dhuwur kene kok pas iki lho. Berarti ra pas rai. Lah terus? Pas ya Oh, rai. lah iki wetengmu ki ya jelas lho ora pas to kok iso tanganmu iku demek-demek rono. Aku madhep rene kok terus ngwelak. Kaya-kaya sedak adah ngono apa piye? Iki mau lho takon aku. Piye? Sampeyan duwe utang, jare. Nek gak duwe utang aku gelem. Terus? Mongko utangku nang ndi-ndi enek. Ya ora apa-apa to wong lanang bisa Gak sito, berbohong gak kok. sito lek Cek. no. Duh. Sampeyan duwe utang apa ora, Mas? Eh? Sampeyan duwe utang. Wah lah aku utang wis ra tau kabeh tak sahur BRI wis lunas, BN wis lunas kabeh. Tenan ya, Mas. Ya Allah, sampeyan gak duwe utang. Kemang mobile sampean. Mobil kae wis komplit sok upama kowe somben tak pek bojo kuwi gelem ora? Anyar, Mas, lek tumbas. Anyar tak tukokno Kudu mobil. second, ya. Kowe yo pamer ngono lho. Sing tak nggo pamer apa ini geleme karo kono. Iya no, kowe tak pilihno. Ya iya no. Sing sepadan. Iya. Lah ngomong kae ndek mau kok sok. Ngono kan imbang kowe. Kowe tak sing imbang karo Aku duwe pasangan. Nah, ngono lho. Ngono. Kan imbang kuwi ya ta. Ayo, Mas, rene, Mas. Jamur wong ora Aja awor kae wong kere kae. Wong ra duwe ya. Ora duwe, wis ra duwe isin, ra duwe dhuwit. Ora utange oke. Utange akeh. Jok ngenyek. Mas yo gedhi yo penak. Alah penak apa aku tau duwe gedhi ngono iki bengi klimprak, klimpruk. Yo gak. Iki ngono empruk. Apa? Wong gedhi ngono iki malah klimprak, Piye, klimpruk. Sing liyane akeh kok ya milane aku sing godinya apa. Senenganmu ngono kuwi. Sing cocok karo Mas, sampean. Trimo to, Mas. Iya, Dik. Kowe karo aku ya, Dik ya. Oh iya, Mas, ya Allah, Mas. Somben tak rabi, Oh. bar tak rabi tak tukokno omah, terus tak tukokno mobil. Mobilnya apa, Mas? Mobil sak senenganmu anu sampean pengen mobil apa? Aku tak pengen Grand Max ae, Mas. Grand Max ya Allah. Oh, alah. Mas. Ape dadi kurir kowe? Ya Aku aja yo pengen aja kok, Grand Mas. Max kok. Sampeyan Dik. yo Iya pengen. Paling gak tuku mobil sing Alphard. Alphard tak tukokno Alphard. Aku gak gelem, Mas. Kok ora gelem piye? Ora nek pintune Alphard. Enek kuwi. Wo sliding Dik, sliding serit ngono bocah kira. Iya wong lanang ya pangkat tanggung jawab. Adewe yo Alpateka yo. Alpateka Kok kono tuku mobil kok malah kiri tahlil. Oh lah piye? Ya mobil kuwi distasno dam truk. Duh. Lah ngapa? Kok dam truk iki lho. Lah iya. Gue wirausaha, Wirausaha apa? wirawiri. Mosok nggowo dam. Masa enek karo wong wedok nukono dam truk ora Ngangkut sakwat. wedi oke. Somben ya. Ade ngabru ibu Tak tukokno villa ora muk mobil tok villa tak Villa gunung. ning endi, Mas? Ning ngereng-ngereng gunung to Dik ben suasane Nek adem. longsor awake dhewe glundung piye, Mas? Dongko Dik. Kok kaya ngono to, Mas, Mas? aku yo melek lho. No, jaluk penginapan. Penginapan. Iya, jelas. Wah, kuwi berang-berang ora iso mulih kok kowe njaluk penginapan. Lah ngapa? Lah isik ning teras kok. Ya ampun, kok Kok- pesakat men kok yo. Kok awake dhewe panggah rekreasi tapi golek guwa, ya. Masane. Ya sing murah kuwi karo golek telek lawa. Alah lah wong ora gablek kaya reno-reno kok. Kok lek enek tengu piye? Tengu. Engko nek wis nganten anyar kita bulan madu ya. Ning endi, Ning Mas? Bali no, ning Ning Bali ku Bali. tak tukokno bikini nganggo sakmene. Oh. Ada. Bek bikini sing ngene. Iya. Iki Aku Kak. Mas, aku. Weh, aja nganggo bikini. Lah apa? Wah, malah kating cuwotot. Lha iki bikinan apa? Urung nganggo aku. Malah Ano. kaya. Iki nganggo bikini kan lho, badane lho, sembluh delok to pinggangnya. Awake dhewe panggah nyusul nang Bali. Heeh. Tapi awakmu tak nggone jilbab.
Loh, Ya ta? jiblab. Wali kok Terus jilbaban. kene aku nyedak kene sing lanang tak racun ya lah. Loh, lah terus aku nasibe piye? Aku loro jalan-jalan wong loro sing kene nganggo bikini, sing kene nganggo Jiblab. Iya. Kayak mantele lho nek wek kuwi arep dipek. Kita ke pantai pakai bikini terus minumnya apa Dek nanti Dek? Anu, Minumnya apa? Ah jangan kelapa muda, degan itu kuno. arak Bali. Apa? Weda mbok kono arak kowe iki ngurusi bojom dhewe lho. Kok iso Kita minumnya jus apel ya. jus Mas. apel, Oh, aku enak. senengnya itu jus Apa? stroberi Dek ya. Yang merah-merah itu. Iya, kita minum di Jangan pinggir mau kalah pantai. kalau masalah makanan minum. Piye, Nanti Mas? aku belikan jus glugu ya. Itu lain daripada yang lain. Ya aku keleleken no, Mas. Saya Mas, dasare wong sampean ora duwe Ora duit. kemagro. Sampean ngerangkul ngene teko ta Mas? Ya pas toh. Pas ya, Mas. Lho, Alah. pas. Pas. Weh, Mbak entah. Aku meh. apa ya nek meh iki? Meh teko. Mangan, awake dhewe bareng ngombe terus makan kita ke restoran ya. Makane pizza ya, Mas. Pizza, hamburger Ya biasa Allah, ta, Dek. Enake dipangan. Wah, gede-gede. Rasanya ya. mak nul Nyus. senul. Awake dhewe mangan ayam lodok dadi Ayam kodok apa lodo? Oh, lodo. Ora duwe Ayam iki kok. sak paweane kok iso. ya ora engko ngenteni panganane kuwi nek gak entek dipangan kene ngenek wis rasa. Sisane, Mas. Rasa. Habis makan kita nyanyi-nyanyi. Kita ngerum ya, Mas. Ngerum Ya dong. Allah. Orang kaya ngerum kita nyanyi. Nyanyi. Kamu apa arep apa? Ngamen dong, ngamen dong. Ngamen kere ya. lah, paling sing lanang nggo teken sing wedok nggo bathok. Ngemis. Iya ta. Mas, Nanti kita nyanyi bareng ya. Kita lagu-lagu lewat lagu campursari, apa lagu-lagu dangdut. aku pengennya lagu rock, Mas. Oh, lagu Yang rock. Kayak gini-gini kita. Pak kuwi apa iso lagu rock? Bisa. Alah jejal kowe. Jajal anu D minor Mas, D minor. Kaya iso-iso. Nyek mulu D minor. Kaya apa? Ya kena masalah lagu mah kalah. Iya, Nang. Lagume paling ngopo paling Rock lo, rock lo. Rock lo. Aja isine rock lo, aja isine rock. Rock Wis rek iki isine sithik mari. Cek di kene. Gantian dong. Kamu. Lah rasa. Rongane. Yuk. Selamat malam semuanya. Ngono kae lho, Tak rock. idoni lho iki. Sawang, Mas. Rock turu. Hele. Kok kaya tawon uwung-uwung. Lah ya ngangung tawon kok nyanyi. Wong kurang dhuwur ta. Wow. Wow. Aku men bingung kok kuwi. Wong ayu tresnamu kinarya tamba Ono lagu susatro rock patake. ning batinku. Dituntune apa picek? Mbok Mbok mlaku mlaku dhewe. dhewe. Kayak ngono ya, Mas. Sambil lihat bintang dong di sana. Iya, saya. Banyak sinar rembulan. Mendong iki. Mendong lah Walah setrum listrik. sambil lihat bintang. Ayo Dek dijawab Dek. Sakmene lho Dek. Terus antep no rasa tresnaku tulus jroning kalbu. Ya apa iso? Jajali Jajal. dudohno kelananganmu. Dudune khasiatmu apa piye lo kok? Alah, paling Kebisaanmu Iya, kok toh. kelananganmu. Ndang paling Tunjukkan, gak no. iso we. Tunjukkan, Mas. Lah iki lagu apa? Lho, campur sari no cah Lah nom. lo campur sari. Wong namanya Java Nada. Berarti universal. Universal. Semua musik menguasai. Masuk. Ayah, buktekno lho pengen roh lagu apa aku. Ayo, Mas. Nganggo model drama. Dutak, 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 dutak rock nawake dhewe. Ayo, Mas. Aku sing ngerek ya. Wong ayu, Iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Iya, Wong ayu, Ya iya. wong ayu. Iya. Tresnaku kinarya tombo. Heeh. Yo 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 yo. Yo
gendeng ta? Sing romantis. Iki yo gelem. Lah iya, Tak sing sak romantis terus Lah, kok gak diubeng-ubengno. iso to Mas, sampean kok gak iso romantis karo bojomu? Kok Karo gak bojo. iso kok gemes aku. Romantis. Kowe ora kenal apa kok Kowe terus kok koyo ngono. Kok lek bojomu njaluk pegat piye? cok. Balas. Balesan. Lho, aku nak gak repot tak balas tenan. Kaya ngono terus mbok demeki, wae ku gunanku. Ngono ya ngono. Gak apa-apa ya. Dek, gekmu iki lho. Alah dilu lho Mas. Alah dilu yo. Dilu lho Mas aku yo demen iki. Kowe gekmu kae lho. Mas kowe pilih sapa? Pilih sapa? Aku nu jane yo kono. Lah kono lho gekmu kono. Aku nek gak gedini serenek tantangane. Renek lho nek cilik Nyanyi nggo apa? bersama Javanada. Oke, dikasih lagu apa? Wes terserah, sepenting Bisa menghibur masyarakat. iya. Jatilengger. Iya. Oke, dikasih salah satu lagunya yang terbaru dari Java Nada. wong asu. Wong asu. Iki opo to? Aku rock. Ya gue emang. Apa ya? Lanjut Mas. Lintang Oke, Asmoro. Lintang Asmoro. Kae anggar cek siji iki ning kene aman. Sebabe lho. Gak ngarah tawur. Weh, iki jaranane kuwi to. Asli nak tawur piye paling yo kur. Lah iya iki. Iki Aman. mumpung ijek suasanane ijek sore. Iya. Iki mergo iki sindene ya akeh lho Mas. Heeh. Dadi engko ya diurut bar ki loro terus loro kene engko sijine iki Ning- engko ora enek tanune Ning pasangane. infone tak kandhani sampean. Pripun? Iki para perangkat Lengger, Lurah, Pak Camat niki mungkin ngersake lagu. Oh, mengke ditimbali mriki. Anu diaturi mriki. Heeh. Mungkin ajeng nyanyi. Lho, Rena arep nyanyi. Lho, piye to? Wah, Pak seneng. Gatot ki suarane. Aja Pak Gatot ae to iki. Siapa to? Pak Hengki. Hendi kok. Hengki kok. Kuwi nek nyanyi wis to. Weh, apik, apik. Empuh. Lho. Wah, alat tak Pancen yo urung apik. ngerti lho kok ya. Niki mumpung tasik lenggah, mengko ditimbali Pak Hendi, mengke sarang-sarang mboten? Monggo. Sarang-sarang napa mboten Pak Kades? Mboten nggih, piyambak-piyambak mengke Pak Lurah piyambak, Bu Lurah piyambak, terus Pak Wah. Camat piyambak. Sawi teko kami tuwa barang. Iya engko BPD Biring ya teko kene nyanyi sak Oh, iso. ansipe. Nggih, menika katuran dumateng Bapak Hendi Pujirianto kasumanggaken minggah wonten sasana panggung mriki. Monggo. Ayo, Monggo Cok, Pak. Sepati, Cok. Sepati to. Monggo. Kedap. Tek tok tek tek gong kok tok tek tok tok gong kok tok tek tok gong kok. Niki enten apa Pak? Lho piye to bocah iki? Nak lumbuk timbali rene. Wah, iya lali. Niki sing Pak Gatot apa Pak Hendi? Kowe iki pertanyaanmu bingungno wong kok. Lah iki tak perjelas mumpung enten tiange. Sing Pak Hendi ki nggih niki Lho Pak Gatot. Pak Lah iya lah aku ya bingung nek. Anu, Nggih. Mas Komet, Nggih. lek Pak Gatot niku nama kecil, jeneng lot Nah. kanca-kanca. Ngene lho tak Lek Oh, jenenge teng ijazah niku jenenge Endi Mujirianto. Hendi Uci ngene lho tak jelasne. Engko gak patek paham. Tak jelasne mungkin anu Pak Hendi ki sungkan arep anu kondo. Iya. Mengi mbiyen cilik kan jenenge asli Gatot. Iya. Terus mengi. Akhirnya Mosok loro-loro terus diganti. Kok jenengan kertas to, Pak? lho, Mas, lah kula punya kok kaya terawangan. dukun ae lho. Wah, Ya, istimewa anu, iki. biasanya Anu gak- kula mireng info saking Pak Lurah senengane lagu Roma, badhe nyanyi Roma nggih. Nggih. Nggih to nek Mboten dile saged. brengose tetep Pak Lurahi Roma to. Kula ini mboten saged anu, Mas Komet mboten saged nyanyi nembang asline. Nyanyi mboten saged. Mboten saged. Nekat mawon ora lomba. Ya ora ngono wong. Nduket saged apa iki? Saged. Oh mboten. Mboten saged. Lek nanu nyawer saged. Lah iki pertanyaan ya ngono neh. Aku iki paling runu lho jurusan. Lah, niku lho. Mboten kula nemong guyon kok nek umume teng ngriko-ngriko rak. Alah
Pak Lurah diunggahne engko mriki njaluk saweran ra ngoten to. Iya, Nek Pak. teng mriki sami ngoten. Lho, padha kuwi jenenge kok iso. Mboten. Mboten sami ngoten lho. Napa badhe request mawon Pak monggo. Request. mawon. Nggih. Anu, Nyanyi Bu. ngeten Pak Nyanyi Endi. nggih. Pak Endi niki kersane wonten rencange napa perangkate ditimbali mriki wonten Pak biasane kami tuwa Anu, Pak RT sing cari sing napa niku sing sering niku Pak Kanit, Pak Satriyono suarane. Ulah, niki lho. polisi. nggih, nggih. Pak Kanit. Pak Kanit. Kanit nggih, mangke kan mriki. Rapo? Jenengan timbali. Mengke napa sakniki sareng? Mangke mawon. Oh mengke mawon nggih. Mangke lek kanca-kanca perangkat wonten Mas Andri saged. Wes, nggih siap-siap. Lah niki Pak Lurah riyen. Engko Mbak Vera kita tampilkan untuk Anda bersama Java Nada. Iya, Pak. Duduk. Alah kok. Oh iya nak. Modern. Oh, Mbak Vera sing kene to. Tiba tak wasno sing kene. Salah sasaran ya? Heeh. Tidak apa-apa. Belum kenalan kan? Belum. Nggih, kenalan Rian. Adam. Makadam. Ayo langsung shock. Kayak Aliana ya. Aliana. Wis kenal to? Enggak. Oh, Aliana siapa? Enggak. Anaknya Bupati. Pak Lurah Jejerono karo ngene iki Nggih. kesempatan tes mental. Sopo ngerti. Sapa ngerti Bu Yayu nesu. Lah ya kuwi kok sanune perang lah ya bahaya. Oh, nggih siap. Nggih, siap Bapak. Oke, lagunya Indung-indung so. Ya. Hidung. Lah mau apa ta lagu? Iki nek gak salah istimewa. Oh. Istimewa. Sampean ki kok gak nganggo selopinya apa ta Mas? Pak Lurah patunan, Lah nggih. selopan. Aku ora duwe ya. Ndak kuwi. Carry paling ya. Kok iso diguak rono. Sapa sing saged nyanyi bae ya Lah, powen. nggih. Pak napa to Pak kok? Lah nggih mboten usah kadang-kadang Apa to napa to? Lho, Pak Pak. napa to Pak? Nggih nggih Nggih, Pak nggih. Satria nggih. Pak, Terima kasih nggih. Mbak, nggih. anu, Pak. Pak napa to Pak kok Lah, iso iso repot. tunggal tok. Mbak Vera, Dalam Pak betul. RT ne joget ya. Lah nggih, Masya Allah semangat Dan sekali. kayak lele iki. Sing anu Pak Satrio engko ditimbali rene. Pak Satrio. Mbah, Engko apa iki rung nyanyi lho mau. sing ndi? Sing nyanyi Pak Lurah kok. Lah iya. Lah wis nih. Endi? Lah mang. Titik. Ya padha ae kan wis. Iya sithik engko ditambahi neh. Pak Satrio diaturi ngiri-ngiri ya. Pak Satrio ingkang lenggah pundi nggih? Monggo Nyuwun katur pangapunten. dumateng Pak Pak. Satrio, Pak Kanit monggo. Oh, Pak Kanit nggih. Infone saking Pak Lurah Heeh. sing biasanya seneng nyanyi niku. Nggih, mengke Nggih, nek monggo. Pak Lurah nyawer yatra, mengke Pak Kanit saged nyawer pistol nggih monggo. Pistol ndasmu. Oh, menika. Monggo Bapak Satrio. Lanti. Sak menika kelapakipun tukang kendang sampun bledos. Pateni RT. Woi, iya. Cakil, wes, nggih. Monggo. Seneng-senenge munggah. Yo. Hey. Ayo, selak listriknya mati lah, ayo. Macet. Yo, Satrio. Ki urung kami tuwon. Iya. Iya, kami RT-ne kayak ngene. Oh, nggih.
Yo. Pak Satrio. Kancane wis kesel. Lho diwakili sapa? Ayo cakele wis kadung. Sapa ayo? Nggih. Monggo. Dari Polsek monggo. Iki wong kuramil barang malah nu kok ya. Mosok RT ini kok iya. Ora. Pripun, Pak? Kabeh mek arep diwakilke ya ora kena kok ya. Kenging mawon. Jenengan Pak Satrio kan dereng kersa. Ah iya. Wakile jenengan. Ya ora iso kok ya. Iso. Hah? Paksa. Aku mek dangdut kok ya. Lho, mboten kudu dangdut. Tayub ge oke. Lah, Campur sari oke. dangdut ya Mas. Kok penake iki jajal? Ya monggo. Cek. Oh beda. Beda. Makasih saudara saya. Loh, kah aku iki wong mek cilik. Yang dilus-lus gede. Mau lus-lus paling ya mek jentare mek titik. Sapa bergoncong bocah iki sapa to lek iki? Oh ya kono sing kasar. Aku wong bagus. Iki ya lawak damput kok ketok ya. Iki duwe ngene kaya nangkap dagelan. Kowe iki aja ngono kuwi. Sing oleh bayaran iki dirimu. Lho lah nggih. Aku kan hanya nyumbang. Lah peti? Lho, iki ya jan damput. Maksude nyumbang suara. Walah, nyumbang suara ya. Wis tak serahke yo. Niki duet napa piyambakan? Dhewe ae bulan bintang ya Le. Ayo. Nyapa to kowe ora usah melo-melo. Bulan bintang slendro napa pelok? Ya ki yo dengkul wis sing bundas. Ayo. Ben bingung. Go, saderenge dibawani riyen. Bulan bintang kok dibawani kowe ya kocluk. Iki kok iso ngundang lho pelawak kocluk. Bulan bintang niku ngangge bawa. Lah, ini lho. Lek kocluk ki wong penggandeng Jatilengger termasuk RT. Lho, aku ki wong kocluk. Wah, berarti sesama kocluk tidak boleh saling mendahului. Betul, so. Cas. Cas. Oh, ya lek ketemu wong kocluk kudu sadar diri. Ya toh, Oh, lho. Ngapunten Mama sayang tercantik pakai kacamata malah gigi ketok. Niku Mama Lela. Iya. Ayo Mas. Ya Mas bulan bintang. Ya ngono. Kangge ngregekake suasana Nggih. dalam rangka ini sosialisasi Napa? peduli dengan narkoba. Kok peduli? Bahayane narkoba. Ya pedulinya dalam arti kita peduli memperhatikan. Nah, tapi nek omong kedah dibenerne, Pak. Oh, Sok-sok iya. kadang muni bebas narkoba. Loh, malah narkoba kok dibebas. Tapi ngene lek iki rungokke gobokmu lek minum titik ora apa-apa. Alah, iya pasale wong ngono. Kalau narkoba itu terkait dengan pil. Kamu harus tahu, inilah gurunya. Wong Jatilengger kok dilawan. Berarti pil gak oleh. Hah? Gak oleh pil. Lek pil dilarang. Layak bojone sampean metang-meteng. Loh, itu bukan itu kan pil KB. Ya sekarang udah saya stop. Berarti nak pil KB boleh. Boleh. Supaya tidak beranak. Beranak. Gak percaya bojoku aku pil ya mana. Lah, sing kocok iki kono. Pil kok ngene. Jelasno. Kan ada model yang dibungkus. Iya. Nah, kalau orang laki-laki kan dibungkus. Kuwi lak sindrom. Lagi ya teko kono, karepku ora tekan kono. Oh, lah iya. Ini kan perlu diperjelas. Kita ngomong harus jelas. Jadi warga masyarakat biar tanggap. Oke. Ya, Ini kok Yuk ya. bersama Javan ada. Iya. Pil KB. Alah. Ya. Bulan Bersama Bung Gandhi Sanjaya Badol. Masih bulan bintangnya. Iki yo MC kita. Ini mengucapkan rasa syukur kehadiran teman-teman semua Kang. Oke. Iki yo lancang ajane RT kocluk. Nggih, timbalane Pak sinten wau? Sapa? Jenengan? Pak Gandhi Sanjaya Badol. Oh, nggih. Wonge kocluk.
Mboten napa-napa sing penting asline kan waras gitu. Waras, tapi itu namanya memang Sabri nama ibu. Oh, nggih. Jadi ben dikenal oleh Masyarakat. Oh. Iki nyapo kemayu dampet. Yang kono cerita. Lah wae kan Delok suarane sampean ketoke MC sampean. bukan. Ngapusi. MC kependem. MC kok kependem. Mate suwira tanggapan. Yo Mas. Kowe iki dampet ajane aku yo bukannya MC, Ya. tapi kalau membawa acara, Oke. baik di desa maupun di mana itu sudah menjadi Nah, tugas saya. MC. Akan tetapi iki kan MC ini kan dirimu. Oh ya, sakniki matur nuwun saderenge mandhap nyun tulung jenengan celukne Sapa? penyanyi setunggal. Oh iya, sing ndi? Pripun Mas? Ah, oh, aku mudhun nggih. Oke, Makasih setunggal, ini setunggal. kekompakan. Setunggal penyanyi. Setunggal. sejati, monggo. Namanya siapa? Mbak Sumani ini. Iya. Ya, enggak. Yang mana yang ini? Siapa tadi jenenge? Jenenge sapa, Nduk? Oke, terima kasih saudara-saudaraku, tamu undangan yang semuanya. Ini akan lebih meriah, tapi sebelum Gandek Sanjaya Bandung naik, akan tetap ada bintang tamu yang sangat luar biasa. Imane wong Jawa Timur bersama Java Nada. Kowe kok cuma sendakep topo dampet kowe iki tak bantu. Oke. Nggih, ayo. Apa Mas? Sampean tak omongi. Sampean ya tak omongi. Pripun? Aja rasan-rasan masalah RT nek ya. Kok nek mbok Sik rasani toh, biasane wong rasan-rasan piye? lho umpama iki mau suarane Pak RT ngene wis aja dirasani RT nek ya. Lah kuwi Iya. apa malah primo? Biasane nek dirasani munggah nek wong ngono iki. Wis seneng-senenge mik kok. Rumah sana kaya sinyale Yo, ngono. mulane iki aja rasani tenan. Enggak. Rasane siapa to? RT. Lah kuwi ping 15. Lho sing marai kono, awake dhewe kan yo nerokne ya Gak Mas tahu, ya. kok. Pak Lurah ampun nyanyi. Pak Pak RT Lurah, pun, Pak RT sampun. RT. Pak Satria dereng. RT ini lirihno. Pak Lurah ampun nyanyi. Terus Mau nyanyi. Nggo, niki aja sampe gelem kalah karo Pak Lurah karo nah, ya. Nah, masa wis Aman, aman. Aman. Wis gelidak, Dik. Iya. Aman. Iya, iya, iya. Oke. aman ya? Aman dong, Oke, sudah aman. Sudah iya. diringkus. Sudah diringkus piye to kok, Lah Sok? gimana diringkus, Kon? Iya. Diringkus. Bu, diringkus. Kang ajeng ngersake lagu napa mumpung enten Mbak Ibunya. Ima? Napa Ibunya lagu yang sing sebelah sana, napa nyanyi minggah mriki, monggo. Javana dan nuansane macem-macem. Ah. Nek jenengan dangdut boten seneng campur sari kenging. Ah, Mbak iya. Mbak nyuwun qasidah kenging. Nah, Napa? Apa? Oh, birunya cinta. Birunya Ah. cinta. yang duet anu Cak Komet ya. Oke, Iya. oke. Yang nyanyi Mbaknya Cak ke Komet. sini, mbaknya ke sini. Oh, enggak mau. tidak, cuma mendengarkan. Oh, Mbak, iya. berarti Mbak Bono birunya cinta ya dah. Ya, yang sebelah sana. Wi. Bapaknya kok sampai Bapaknya? ngantuk. Oh, iya. Yo ditari Thomas. Bapaknya napa Pak? Campur sari napa? Kok darai Ya, pilih apa kasih. rock. Manut. Oh, Nggih. manut. Buke sing kudung biru Nah, sing mburi dhewe. kayak Mbah. Mbah itu. Si enum lho kayak. Kan ya Ya. manut ae apa ae mbok kaya apa. Nah, kayak bapaknya. Selendang Oh, biru. selendang oke. biru. Ah, padha birune Alhamdulillah. dadekno siji wae ya. Iya. Iki mau Loh. birunya cinta karo selendang Selendang biru. biru. Lah terus? Lho Dadi- beda no Mas. Birunya cinta iki kan dangdut. Ah. Selendang biru engko campur sari. Jadi sapa? Jarane sapa campur sari? Wih, ora pengalaman. Selendang biru ki lho sing piye? Lah, Kok kemeruh. Lah Lah ora. Ngawur. Iya.
Yang nyawer ini aja ya. Hah? Yang nyawer. Iya. Yang nyawer. Iya toh? Kuwi jenenge bisa. Iya, ayo Mbak Lia sini berdua. Nggih, sing- Hmm. Monggo Iya, sadar. Oh, alah kudu berdua toh. Yo yo toh, kok yo wi mau kan Oh, iya, kok wis ben lali. sing- Yo, bersama ada Mbak anu Sama Lakatur. Mbak Li. Penak op. Niki mau selendang biru pundutan saking Bapak sinten? Bapaknya yang sebelah sana, Mbak Lia. Bapak goyang mriki monggo. Monggo, Boten. Pak. Dipersilahkan sekali. Ah, boleh. Sik Mas ngenteni. Ya karo musiknya muni ya cek bapake munggah. Ya ditambahi toh. Tambah piye ngapa gadene HP kok. Anu napa moto? Nggih nyawer kan go Mas. Oh nyawer. Iya no. Mau siji saiki loro. Ada selendang biru bersama Java. Matur sembah nuwun nika Bapak ingkang sampun ngaturaken setunggal Kene- kalih lagu nggih Mas. Nggih, Jatilengker bae akeh penyanyi. Penyanyi kene iki bakat terpendam dari desa Jatilengker. Nyatane yo bapak-bapake nggih mboten sungkan, mboten isin, pokoke munggah. Heeh. Nah, niki kersane bapak istirahat. Monggo bu-buke sing badhe nderek maju mriki. Alah. Kersanipun mboten ngantuk nggih Bu nggih. Alah ngantuk ya Mbok Ben. Lho, yo aja to kok iso. Lah iki rencana engko nganti adzan subuh monggo jenengan nika sing jilbab biru kalau wae kersake napa? Iki dilukas bar kate adan subuh jane tayub ya kok. Yuk kita sambut yang belum naik panggung, belum nyanyi. Mbak Ida bersama sana Java Nada. Omong ora cetha. Siapa tadi jeneng? Gonggo Mino. Lho jeneng kok Gunggung Mino. Niki kembar anu Cak Komet. Napa? Kembar. Pancene nggih. Kembar menika saking Jarwadasa sangkeme lebar. Kembar pitu ngono kok. Kembar ki cah loro ki. Kok Jenenge Wati sing kono Watu ya. ra atos ngono sing siji. Jeneng kembar ya bebas to. Ya, sampean gak gomi. Nggawa to, Wah. raketang cilik nggawa. Maksudnya mik Lah anu iya raketang cilik-cilikan ki enek ngono lho maksude. pengeras lho, pengeras. dulu mic-nya. Anu nek duwe pengeras aku njaluk saiki Apa nggonmu wis ora patek keras? ben iso keras sithik. Monggo adan riyen. Kok adan piye Dicek kok? riyen. Ada lak lanang apa? Ha iya. Nggih, tawa, Mbak, tawa. Tawa, Pak. Duh, mesti ngersakne lagu kok tawa, Pak. Aku dinyang tenan Sampeyan kok. ngomongnya ngono aku ya manut. Lah nek tawane ngono mbak aku sik sing ngenyangi ayo. Jenenge tak Nggih, mobilnya saking ibu-ibu teng ngajeng badhe lagu sumangga. Monggo Bu. Mboten. Niki ibu-ibu PKK mriki. Oh, nggih ta. Nggih. Kancane pilihane nggih sing pun sepuh-sepuh ngoten niku nggih. Gampang ngapusane. Nggih, Ibu. gampang. Badhe lagu napa, Bu? Kau nyuwun sing niki lho. Mboten usah, alhamdulillah mboten usah. Enten to? Salam. Oh nggih, birunya cinta kalau wau dereng. Oh, birunya cinta. Niki ibuke mboten nyanyi piyambak? Mboten. Yo mboten to nggih pamundutan kok. Niku duet lho, Mas. Heeh. Lah niku Lho, ngatasi. Nggih lho. Oke. Ayo langsung bersama Java Nada. engko anger tak Alah wis toh, kadung nampani bayaran adik emoh. di. Java Nada. Urung ngene. Engko tak Nek aku iso kono lho, engko nek gak iso ngisakno. Kalah gayamu padune. Ya penting gak sombong sik. Jangan Oke. marem, Bu. Ampun. Sampun, nek ngene dituruti jenengan kondur mengke saged sari angkler. Makasih. Bu Idoni. Pak RT Sukani badhe minggah. Momo. Ora kuwi. Beda iki. Sing mang wis Iki sing cek laminatingan. Sing mang wis ngene. Pak RT Sukani. Monggo, yuk kita sambut ada RT Sukari. Oke, monggo. Mboten usah digamel mboten Akeh usah. penyanyine lho ya. Iya to ki wong Pak. Monggo, Pak. Monggo. Niki mau niki. Monggo kali sinten niki